kok. Piu. Gue udah digenjir. Tapi ini viral. Piu. Iku ternak. Kok nguning ngono sih kameramu? Wis meneng wae kita mari ndak mari ta. Saksikan ya duwe eksklusif hanya di Kebun Binatang Sabtu tanggal pira ini? Tanggal iku jam 10 pagi. Emang jam 10. Hanya di apa jenenge? Vlog kita, vlog kita. Ya apa iki suarane si Amang? Gak ngono. Ya apa? Siang iku ndang. Apa? Sina. Siang iku sing meneng to. Si Amang sing ngerene melu. He ana iku Ramadan Cinta wingi. Bedes apa jenenge Ramadan Cinta wingi? Anoman, bedes ketolu. Anoman. Lah yo an wingi bedese. Iki bedese. Bedes apa? Pedes pote gak sih? Lah yo anoman sih. Iya ah iku Ramadan sih. Pedes pote ndak pedes. Yo. Tuang lagi. Kerja tadi. Ah pedes ngarepe. Sri apa jenenge iku? Ngarepe ono pedes. Apa jenenge pedes? Kok ini nak iki yo jenenge. Jenenge pedes e pocit iki. Es kena-kena undus ya.